Paleni, Paleni lek ngecek Paleni. Eh, YouTuber kok. Sik. Paleni. Urung satu pisan njaluk edrek iku. Masa TV lho. Urung yo. Ngecek iki ditogule. Iya, wis dah. Sotone ora arek metu wis lolos. Ora suwi, ora tau tanggapan ning pengatan konser Talang Adini cepmu. Iyalah. Ya, urung. Ya sebagai pelatih kita menunjukkan seperti apa. Guru. Ayo tunjukkan satu pisan jarak efek yuk. Ilham ben melu. Guru. Ilham kui guru besar PT Arep Cempeng. PT. Ayo, yo tunjukkan yuk. Ilham balet. Yo. Saiki kon jejer. Yo. Sik. Kon jejer. Jejer kayak gentaran, jejer. Ayo Mas, ayo Mas, lawangi Mas, ayo Mas. Heeh. Iya. Kancane goremukan ya. Ayo Ham. Ayo sitok Mas. Sing kali mau pundi Mas? Bul. Eh Bul. Acu Bul. Thank you.
Kono selerane sing gedhi-gedhi tok. Iya. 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 Ecelono. Aku kurang gedhi. Aku kurang gedhi. Sing gedhi anu, Mas. Gembul, bul, bul, bul ae bul. Bul, sik bul. Dinteni Mbak Raya bul, ae bul. Bul.